17 tim bal voli saka Jawa Tengah lan Daerah Istimewa Yogyakarta tumuti kejuaraan voli Liga Tunas putaran kaping 2 tahun 2020. Gelaran iki kanggo ngupadi bibit enom potensial kang mengkone bisa diandalake tingkat regional lan nasional. Kejuaraan voli Liga Tunas se-Jawa Tengah lan DIY putaran kaping 2 tahun 2020 resmi digelar. Ajang pembinaan atlet enom iki kedadian ing 3 venue pertandingan, yaiku Gor Bambu Runcing Kabupaten Temanggung, lapangan PBVSI Temanggung, sarta lapangan Jeragan ing Kecamatan Tembara. Kejuaraan iki ditumuti dening 17 tim saka sawetara kabupaten lan kutha ing Jawa Tengah. Saka cacah kasebut 12 tim yaiku tim putri, sawetara 15 yaiku tim putra. Para atlet kang tanding yaiku pemain enom karo rentang umur 15 nganti 17 tahun, kang wis lewat proses seleksi lan pembinaan ing daerah dewe-dewe. Jero kejuaraan iki para peserta ngrobotake gelar juara 1, 2 lan 3 karo bebungahan arupa piala lan tropi, duit pembinaan sarta sertifikat penghargaan. Saliyane iku kejuaraan iki uga ngrobotake piala tropi Dinas Pendidikan, Kepemudaan lan Olahraga Kabupaten Temanggung. Dadi simbol pembinaan lan pengembangan olahraga prestasi ing daerahe. Pertandingan kedadian ketat lan kompetitif wiwit babak penyisian. Saben tim nampilake permainan paling apik, nuduhake teknik, kekompakan sarta sengkuyung juang dhuwur ing lapangan. Kejuaraan voli Liga Tunas iki duwe peran wigati jero nambahi kualitas permainan atlet enom. Kompetisi koyo iki dibutuhake banget kanggo bentuk mental tanding, ngiras ngasah kemampuan teknis para pemain wiwit umur dhisik. Ketua Klub Bola Voli Tunas Temanggung ngiras penyelenggara kegiatan, Agus Sugiarto Sanjang, menawa tujuan utama saka kejuaraan iki yaiku nambahi mutu permainan bola voli ing kelompok umur 15 nganti 17 tahun. Ngiras jaring bibit-bibit atlet potensial kang mengkone oleh dibina kanthi berkelanjutan. Karo pembinaan kang bener, para atlet enom iki diarep-arep mampu dadi pemain andalan, becik ing tingkat regional Jawa Tengah utawa ing kancah nasional. Tujuannya untuk meningkatkan mutu permainan di usia 15 dan usia 17, baik putra maupun putri. Nanti kedepannya kita akan memiliki atlet-atlet bola voli yang handal, baik di tingkat regional, provinsi maupun tingkat nasional. Itu harapan dari pelatih maupun dari coach, baik Jateng maupun DIY. Latihan teknis, latihan sparring, sering sparring kemarin 3 kali. Suka voli sejak kapan? Kelas 4. Kelas 4 SD. Iya. Apa suka voli? Itu dari saudara ikut, terus iseng aja biar nyari kesibukan Terus, sama prestasi. Oke. Penyelenggaraan Liga Tunas iki uga dadi ajang evaluasi kasil pembinaan klub lan sekolah voli ing dewe-dewe daerah. Lewat pertandingan kang kompetitif, pelatih oleh weruh perkembangan atlet, kekurangan kang perlu didandani, sarta potensi kang bisa dikembangake luwih lanjut. Kejuaraan voli Liga Tunas se-Jawa Tengah putaran kaping 2 tahun 2020 iki diarep-arep ora mung dadi ajang kompetisi wae, nanging uga dadi srana pembinaan, silaturahmi antar klub sarta upaya nyiptakake regenerasi atlet voli kang berkelanjutan. Pemerintah daerah duwe komitmen kanggo terus nyengkuyung kegiatan serupa demi kemajuan olahraga bola voli ing Kabupaten Temanggung lan Jawa Tengah. Aditya Prusika, Temanggung TV.